Kadran utawi bersih desa ingkang mapan wonten ing Ngronggot ya Sumbersari, heeh. Nyuwun nelagon Podang Kuning. Yo nang, bawanono nang. Karo Mbak Retno Cungpe. Ya, heeh. Jaturi jumeneng ya, jaturi jumeneng. Disupati cara Bali, Mas. Ya, heeh. Yo, mari berdiri, yo. Boy. Wis kae mic urung nanang kuwi. Ngisore kuwi lek enek mic to kuwi. Nduk Cungpe, kano mic nanang kuwi. Ora iso golek dhewe mergo mripat. Wis mripate ora weruh. Nganggo kacamata ireng jan kaya wong tukang ngelas. Dicek sik. Sing wedok yo nganyelke sing ora muni kok ngisor. Muni ora. Dipenet ngisor lek lah, dienet penak tenan. Oke, nggih, sampun. Suwi ra petuk awakmu goyangmu malah saya hot to kowe iki. Sik tak kok goyang. Kaya roh-rohan lho, aku mau diam berdiri. Krasa gemeter ngoten nek Pak saestu Pak. Oh, kowe ora iso nyawang ning iso ngrasakne ya nang. Wah enten getaran-getaran sing ya menyenangkan ngoten. Alhamdulillah. Piye nak kabare nak? Alhamdulillah sehat walafiat. Iki aku anu ya nang. Duitku ya nang. Isih gede. Minal aidin wal faizin. Iya, sama-sama minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku wong nom, aku wong suci, aku wong ayu. Njaluk sepura karo kowe ya nang, nek aku duwe salah-salah perkataan ataupun perbuatan ke kamu. Aku tuh sebenarnya tuh emang sengaja ngomong kayak gitu ke kamu. Saya sudah tahu, sama-sama. Enggak apa-apa sayangku Cungpe. Aku rumangsaku kok. Iya. Wes sajake lek tresno karo kowe tenanan lho, Jong kuwi. Iya. Heeh, Cungpe iki lek awake putih, nanang ireng, kuwi sik duwe anak-anak ngono iki kaya zebra kae. Iya. Kamu tadi mandi enggak sih? Yo ngontai. Ngono ya jelas to kok ya. Beh. Cungpe aku kudu. Ambune kok solar kok, Pak. Solar biahmu. Go mulai sisan itu. Sikatan ora? Ngenyeh. Oh. Nggih, Pak Kantowo, ibu-ibu sinden pun diparingi pomi, Pak. Sing maringi sinten? Kalih Pak sinten mau, Pak? Oh, Mas Ruki. Pak penonton. Pak penonton. Saking tresnane. Terima kasih ya, Pak. Nggih, terima kasih. Ngerti nek sindene awake cilik-cilik dadi ketok keluwen ngoten nggih, Pak. Wah, mugi Mas Ruki sembah nuwun Mas Ruki. Kenal to Nan karo Mas Ruki kenal. Nggih, mireng swantene, wau pun jagongan. Wong kan kula ngarani semerep nek kleru malih. Ya. Nggih. Dewe ngrumangsane kok nek domu medhot ya ta. Nggih, saestu Pak Mila jeng ben nek sasi besar kula ajenge pados mata wedhus. Kula Karo pasangke ning mripatmu ngono. Nggih. Lha apa ya cocok mripat wong karo mripat wedhus? Nggih mengke dipeksa mawon. Yo cocok kan anak asline wedhus, Pak. Oh, mulai sisan. Mahmu cedak nang ya. Nggih, cedak nggih jeng ben tanggal 17 niku, Pak. Oh, cedak. Nggih, Sumbersari Kecamatan Ngronggot. Dusun Sumbersari Desa Mojokendil. Iya. Wis ya nyusul. Nggih, melampah telak. Mengke mampir gen kula, Pak, mengke. Ora lho, nuwun sewu ya. Kowe iki ora weruh tenan to? Nggih. Iki piro nang? Niku. Heeh. Wah, bu pinten Pak? Walah 5 ta, Pak. Picek tenan matamu. Oh, mboten napa-napa. Berarti ora weruh tenan. Ya mboten semerep ta, Pak. Ning kok kowe iso tekan ngendi-ngendi kuwi lho? Nggih, ku ngapalke dalan ngoten lho, Pak. Oh, ngapalke. Oh, nggih. Kok iso ngapalke titikane piye nang nek dalan? Iya, ngilmune ngilmu ngeten kalih grayah ngeten. Lah. Beda lho. Mlaku
Kok biasanya nek nganggo tongkat ngene ora nganggo tongkat ya? Mboten. Iya iya iya. Nek nganggo ilmu titan lan ngrasake ya. Nggih. Luar biasa lho Cung ngene iki Cung. Mosok, Jajal Nang? iki mamut disikep kon mlaku lek ora iso. Ora Nek iso nanang Pak iki aku. iso. Kok iso to nang ngono kuwi? Alah ya isone ya kur karo grayah-grayah ngene asli narung ngene lho ngene. Tutuk ndasmu malah. Jangan marah dong saya. Masa aku Iso singkatan nek no. ngentai. Aku gelem nek arek awakmu sing anu pokoke. Ning kowe iso bedakne ora nang? Dalam Iki nggih. cah wedok ki ayu apa elek, lemu apa kuru iso bedakne ora? Mboten saged kula ngawur. Oh Ngawur. Saestu mboten saged. Iya iya iya. Nek Nanang tuh tidak seperti itu, Pak. nek sindene jenengan niku wau sing kula amat-amati sing ayu piyambak sing niku wau lho. Hana niku. Hana, Nggih nek niku menurut penerawangan kula ning nek kleru ya nyuwun ngapura wong niki ngawur ngoten lho, Pak. aneh ya, Pak. Apa? Picek ning matane nek ngerti wong ayu kok roh ya, Pak. Iya lah iya. Aku malah Aneh omong tenan. to, Pak. Ngawur, aku ngawur. Heeh. Kuwi mesti iso niteni saka suarane kok mesti kok. Heeh, Nang. Yo Nek Dari- sing cantik nomor 2 menurut kamu siapa sih dia Setelah Hana. malam ini? Setelah Hana. sing cantik nomor 2. Nomor 2 menurut kamu. Setelah Hana yo iku mau yo Wiwi. Wi rada lumayan. Jangkrik Rodok tenan. jian. Sik rodok tuh. Maksudnya ki Nek ya bener kok, Nang, bener. nggih. Berarti matamu picek iki. Nek wong ayu ki kok ya apal ngono lho. Aku ki syukur muni. Terus kalau yang nomor 3 siapa menurut kamu? Nek sing nomor 3 yo rada Heeh, rada melek mening. cara ge cuci mata yo dirimu iki. Jadi timbangane ngantuk ya cuci mata ini nyawang ini malah ndak ngantuk. Timbangane ngantuk. Kayak ganteng-ganteng. Sikatan besok. Nung aku dhewe yo elek apa anggitmu aku ndak nggowoan. Ora apa-apa, Nang. Wong elek karo wong elek diwork esuk dadine apik. Siap. Apik nek dibong maksudnya. Rumangsamu. Nanang malam ini mau nyanyi apa? Podang kuning dibawani. Bisa nggak sih Pak? Tampang Ditanya. Iso nah wis enek tulisane. enang tak teko enang. Umpama ya kupingmu ki kelebon anu serangga ki tak delok curekmu akeh banget nang iki. Ngontai aku kok nyek. Kowe dina ki ket mau arah kok sia-sia tak go mulih wae piye? Terus Wis nek kadung nesu gini ki. carane ngurek-ngurek no Pak, kamu pakai indera apa? Pakai linggis. Ya wila betul Pak Kangko. Nek ora nganggo linggis nganggo tabuh kethuk. Kok yo bocah ki kok yo eneng-eneng wae pitakone kok. Kalau seandainya misalnya kaki kamu kena beling, terus berdarah, apa yang akan kamu lakukan Nanang? Jare mau dilat. Rumangsa. Wong kok aneh-aneh wae pitakone aku suwi ra tau petuk-petuk pisan nganyelne tak gomleh sisan yo ki sinden ngono. Ngono lho abape lho. Aku kacel aku. Kleru. Kuwi wis selak mbebeke pengen rabi lho, Jong. Umure wis 26 nang. Nggih kula 33, Pak, kula kelahiran 92. Masa Sama lu. Nggih. Oh, tua aku Nang. tak dongak-dongane nang entuk jodoh. Amin. Wis Apa-apa. mboten milih pokoke bolong ngoten mawon. Oh iya. Maksudnya ki mboten anu ketang tunanetra, ngoten mboten anu, ngoten Loh, Pak. sik lek muni aja. Lek padha tunane. Ojo pesimis ngono. Lah ya lek padha tunanetrane lho, lek malam martawa piye? Mboten masalah wong nyatane wong di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin no. Pokoke Ya. angger Tapi budidaya. nek dinalar apa iso to Nang? Motone padha-padha raro ngono piye carane coba? Nek malam pertama to, Heeh. ya ilmune ku nggih ilmu grayah ngono. Jadi digrayah Oh, sik. iya. Aja syukur cak-cek kok ndak kleru. Oh iya, masalah nek sing tau kleru, Jong. Apa ya, Pak? Heeh, ning nggonku kono tunanetra karo tunanetra ki rabi. Terus, Pak? Napa Malam nggih, Pak? pertama to. Heeh. Agen romantis iki sing lanang iki mlebu gandeng sing wedok mlebu Gandeng kamar. wedok. Terus sing wedok muni, "Anu Mas, biar romantis tolong dimatiin dong lampunya." Iya. Wah, Biar wah. peteng gitu Biar ya. peteng Kayak ya Belanda. romantis. Nah, tenan dipanen ceklek. Heeh. Langsung butuh mlejet lah mapan ning nggon amben. Heeh. Sing lanang mujur ngalor, sing wedok mujur ngidul. Lah niku. Nah, dilus-lus, Dek, pipimu kok ayu sing lanang muni ngono. Nggih. Lah kok sing wedok nyauri, kuwi dudu pipi, kuwi bokong, Mas. Wah, lah niku. Lah mboten digrayai riyen, syukur mawon, wah, Kok Pak. kowe kok ketok wis pengalaman. Aku toh, kowe tak DM kowe gampang. Lelaki Nanang prinsipnya lelaki tidak bercerita. Heeh. Tapi check out aplikasi hijau. Wah,
tahu. Ya, nang nembang bawa nang. Nggih. Ya. Bodang kuning. Nadyan wujud mung peksi. Jos iki suarane kowe ora anu to, ora nyepelekke to, Jong. Nggih, Pak. Mboten maida. Ora. Mboten maida. Agawe taline Kok mau gawe rada maju arep jelungupke kowe ya. Bronto. Iki lho nang ning ngarep iki tok ana cah cilik-cilik iki lho adik-adik penggemar wayang. Aku ket mau ning kono ae. Ora ketok. Nguri-nguri budaya cah cilik akeh aja. Kene ora kono kene lho ngisor kene. Iya iki lho. Menurut kamu nang, kamu melihat anak kecil suka wayang, perasaan kamu gimana? Wah, senang sekali. Oh. Seneng banget. Kalau adik-adik lihat Mas senang takut nggak? Takut aja, takut kayak tikus anyang-anyangan no. Iya. Wedi ngono lho. Ya. Alus manis nyangsa make. Wes suwe nggon kula lono. CV Sekar Wangijaya, nyuwun modang kuning ugi. Kagem Mas Slamet, nggih, CV Sekar Wangijaya kok sawal mboten wayangan iki Mas Slamet. Ya. Biasane wayangan Mas Joko Kedung Malang, Papar Kediri ugi mirsani. Insyaallah diagendakan mau musyawarah. Oh, nggih. Saking Pak Kades Sugewaras Prambon. Nyuwun modang kuning diparingi ya kipas lagune Pak Lurah Sugewaras Prambon iki arep diagendakan wayangan ning nggon. Nggih, Pak Sutres. Nggih. Nah, salam kagem warga Prambon, Mbah Lurah. Nah, ya dinteni jope ya. Golek isi podang jenang Nanon aning ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Ya, diaturke ya. Buka celuk di garap gecul luwih dhisik. Oh, sing kedua dangdut. Oh iya. Nggih, monggo ndherak. Ya, buka celuk, Jong. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang tak rindik ora krasa esuk awan nganti wengi. Ayo le Eman yen ngalio nyaya yang tak sawang menclok kegancangan tak rindik saka kadongan sarwi ngoceh tak suwon wa aja bodang kuning agawe pikirku komeng sereti
Ya. Ayo nang, oke nang, ayo nang, oke nang. Iso awane ngomah wis ora kerasa. Iki Demak Cokro. Uyuran anggole ning mobeng niteranggan go goleki ora iso Tak sawang bentrone nyembah keganjangan tak rindik saka kadoan sering andut ati kekanan ora kendo atiku tan saya dodro Dong. Iya, Pak. Iki kena lanang iki. Podang kuning sampun katur. Nggih. Ya. Nah, mriko Nggih. saking Ya, Nang. pandemen budaya. Nah, saking Oke, Pak Mbak Wiyono, Jumpe. Bapak Wiyono sing paring saka Macanan nang. Nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak, nggih. Nah, bareng sik ya. Nggih, nggih. Aku tak nempelne sik gadis-gadis. Ya, ana sing nyuwun lagon samboyonan utawa jaranan. Ya. Lagune apa? Ninggal katresnan. Wah, ya, ya. Coba anak wedok si Prima karo Hana Loka. Nah, sing kon jaran, heeh. Coba kaya ngapa diaturke ya, diaturke. Nah, ya. Disupati, ya, disupati sa, cara Bali, ya. Du, yo. Ki Demang, Lopek, Cokro Jaya. Ninggal katresnan kelakurakan. Orang ketang sak gebyaran dibawani sik saurunge dilebokne lagon. Nah. Mingkar mingkur ing ukara ya kena. Nek ana bawane gawane ninggal katresnan ya kena. Yo apa? Mergo iki waranggana sing siji wis lulusan isi Surakarta. Ya heeh, Mbak Naloka ki mau bapake wis WA karo aku, titip anakku ya Mas. Nggih. Sampun kuatir lingkungan Dwijo Laras Indonesia itu lingkungan yang bersih. Oh, ngono ah, ya. Nggih. Monggo dibawani apa? Nduk, manut. Ya. Pangkur mon Pak. Pangkur, siap. Nggih. Assalamualaikum, minta lagu lamunan. Waduh iki ora nek musike Mbak Minisa. Heeh, ya. Kula teng kanan panggung nggih Pak Mari Sugiono, Sugeng Pinara, matur nuwun. Saking Surabaya nyusul wonten ing Nganjuk. Oh nggih. Naik kepareng benjang tanggal 23 Pak Mari Sugiono nyusul malih wonten ing Beji Kedewan Bojonegoro. Oh ngono ah.
Nek 23 ora malam ning Bojonegoro, nyusul meneh tanggal 26 malam Minggu. Heeh. Mang nyusul malih Pak Waris Sugiono. Oh, malam Minggu tanggal 26 ning endi? Kula aturi nyusul wonten ing Laladan Kintab Pelehari Bukit Mulia Kalimantan Selatan. Aduh meneh ya. Duite gede kok, Nduk. Syukuran bupati. Ya. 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 Mingkar mingkur ngono ta, Nduk? Nggih. Nah, ya sing sepuh sik, sing tuwek sik. Aduh. Durung sepuh ning tumrape cah loro iki lak sik tuwek Hana timbange. Nggih. Iki jek bau kencur iki anu iki. Prima iki. Jek Nggih. ora ngerti apa-apa. Saiki Prima kok kukulen barang mikir lanangan iki. Kersane to, Pak. Ora apa-apa nggih hiburan ya Nduk ya. Nggih. Nggih hiburan. Nggih semangat. Oh, nggih semangat. Spirit. Jangan pacaran dulu. Ah. Nanti sekolahnya terganggu. Oh, iya. Gitu. Jadi perempuan harus berpendidikan tinggi gitu aku ya. Ya, independent woman. Independent woman, bervalue. Iya. Single parent ya. Value itu Buatan single parent. Lah piye to? Piye? Jek lengarane apa woman apa? Independent woman. Maksudnya apa kuwi? Independent woman ki tegese apa? Aku wong Jawa tulen. Menjadi cewek yang mandiri. Mandiri. Baik secara finansial, baik Ah. secara kepintaran, Ah. emosional, ngoten Iki lho, lho, Pak. sinden akademisi yang ngene iki. Luar biasa. Gas. Ya, jasa, saya ngomong. Nano. Ya. Mingkar mingkuring ukara Ya, iki waranggono sing ya nyindene ya apik, cakala mangsa ya nek kepepet kon dalang ya iso, narine ya becik, jurusanmu lak tari ta? kula krawitan. Oh, krawitan. Oh, krawitan. Nabuh ya iso, solehah. Aku tau dolan ning omahe Hana iki nganggo jilbab brukut kae. Oh, berkesenian boleh tapi tidak boleh meninggalkan agama. Heeh. Hana iki tenan kena nggih contoh sinden-sinden liyane. Kuwi lek ora nyinden nganggo jilbab, Nduk. Arep nyinden salat ngisak sik ora keri, bar nyinden sesuk langsung wudu, subuhan disenggol wong lanang. Ya astagfirullahaladzim, ya Allah kula dosa. Tangane dicekel wong lanang ya Allah dudu mukrim kula dosa ya Allah kula nyuwun pangan. Astagfirullah. Balang dikeloni meneng ae. Piye? Ayo dikeloni bapake kok. Lah iya. Ayo anu jenenge Agni Prima. Ayo Prim. Nano. Ya. Karenan marti siwi Apik suarane. Apik kabeh. Sinden duwe suara sinden ora nek sing guwak. Wah ngono. Guwak temu wong, heeh. Wis ora apa-apa, golek neh. Ya. Ya. sinambang resmine Sinubang Ana, jare aku bapakmu lak kancaku kenthel. Nggih, Jare mbiyen kowe ajar ndalang barang, nggih ta? nggih. Lah cek iso nyekel wayang. Nggih radek pun lali, Pak. Hah? Wong ndek cilik niku mboten nenten ganjelane, sakniki rada enten ganjelane. Ganjelan apa? Ganjelan kan ngeten-ngeten nek dalang niku. Oh iya, Ding. Wis tumbuh ya. Ganjelan nggih. Oh. Dadi rada rekoso, Pak. Ah iya Nggih. bener. Aja ndalang ritek. Lah pripun? Rasan dalang ku lek sing dalang kowe, ya ta? Nggih. Sing nonton ora kok kono. Komburi kelir film nonton. Kaya ngopo ya polahe lek manca keprak. Ha iya. Ya. Nano, yo. Mereka tarata pakar tining ngelamu Prima, ayo Prim. Hang tumrap ning kang tumrap ning
agama ha agama ageming aji jaluk digarap rong irama, digarap dangdut karo digarap samboyo utawa jaranan. Ya, dangdut sik, yuk buka saka kendang ya kena, demung ya kena, beduk ya kena. Duwe jelas Indonesia, ninggal gak tresna.